Bahkan apa tadi? Tegesipun nang derek napa, Pak? Nak darah iku nak dulur sing tegese sedulur padha Mbak. Sederek sami, Mbak. Menapa kula kaliyan Deni putranipun Pak Dedek samenika ugi saged diwastani nang derek? Iya bener Nduk, lah wong Pak Deni kuwi rak kakang ibumu dadi kowe karo Rini ku nak dulur. Dalam berita ini, banyuning Sukaraja ora bisa diombe senajan wis diolah. Ya iku amarga polusi iki bisa dadi beban marang penduduk manusia. Contohnya polusi apa wae san. Polusi udara kan disebabake pegawai knalpot kendaraan dan pabrik. Suara saka mesin pabrik dan kendaraan juga bisa menjadi polusi suara. Polusi tanah dan air kan disebabake bahan-bahan kimia. Nanging yen tak kira polusi udara lan polusi air nduweni efek paling gede san bener ora. Ya bener kuwi, amarga udara lan banyu negatif banget kanggo urip manungsa lan makhluk hidup nang bumi. Saiki kuwi sambayangke piye udara lan banyu kena polusi. Ya pancen solusi udara lan air bisa njalari penyakit kang serius uga nyebabake kematian dini. Lain menurut opinimu, piye carane nanggulangi polusi lingkungan? Ana pirang-pirang cara, nanging sing awak dhewe kudu nglakoni yaiku nyadari lan uga gawe wong liya sadar babagan bahayane pencemaran lingkungan marang manungsa lan makhluk hidup. Ya kuwi bener, aku setuju.